Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo channel Cah Kulon Merapi. Muga sehat ngono Mas. Iki lembur arep ganti jok motor suwek ngono kae. Carane iki ora usah diseset. Nek ora ono staples. Ya, kok ditangkep ini iki. Murah ngono. Bojone iki karo lem to di lem jamin aman awet ora gampang copot iki. Ini dipotong ora saka sisi murah. Barkene wis nemplek ini ditarik ini pasang lem. Ready nanti pulih meneh. Intine rasa didada dirangkepe wis jos pokoke wis matuk banget. Murah. Ngono Mas, tur nuwun.